Kanggo yang punya KS, buat yang punya kawasan Remang, buat yang punya CA videografi ya. Mungkin sampai terjadi kakang eno wis duwe rabi, senoke wis duwe lagi, antara kita cintane terhalang dosa. Pengen pernah hubungan batin, bung sayang no beli sampai kawin, beli sanggup kongkon nambah dosa, antara kita cintane terhalang dosa. Nok, memang kakang demen nok ditipungkiri nok. Kakang sayang nok, cuma sayang nok, standar SNI nok. Selamat kembali buat yang punya kawasan Remang. Aja ketuon, kakak ngerti nih perasaan wong wadon. Beli mungkin sampai terjadi, ora sanggup cintane dibagi-bagi. Kanggo mamesean, kanggo yang punya gawe, sing sabar senok sing sabar, sing kerep maca istighfar, yen ora kelakon ning dunya, mengko bae ketemu ning suwarga. Pengen pernah hubungan batin, mung sayang sampai kawin, beli sanggup kongkon nambah dosa, kakange empong boka kenang hukum karma. Kanggo mamesean, kanggo wong Remang, kanggo mamesean, kanggo yang punya kawan suka haji asik. Digoyang ya nok ya, digoyang. Ketuang aja ketuang, kakak ngerti di perasaan wong wadon. Sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Sing sabar senok sing sabar, sing kerep maca istighfar, yen ora kelakon ning dunya, mengko bae ketemu ning suwarga. Li mungkin sampai terjadi, kakang eno wis duwe rabi, senoke wis duwe lagi, antara kita cintane terhalang dosa.